Mancing ono pais yuk. Pancing aja ke anak puncul le. Lah, masa sih zaman sekarang tuh. Saya ora. Ciri papa tua, anak puncul le. Lah, loken. Si pan mancing ngendi kolam ikan kaya sing nganggone wak-wakan. Iya, pengsane cingan. Lah iya gue. Yuk sing ana yuk. Yoi. Cuh, ngene wis. Jare wake sal geglegek. Ojo. Jering kene akeh wali-wali lewat. Tapet. Medeni. Katen lar kuncul pimen. Tok kuwi payung akeh men pedang lumek. Wis iya akeh kaya kayane akeh wae. Wong tai sabegel ka jare sapa kaya wae. Tapi disit kene wingi ono sing beri puncul, bocah lagi mancing, bapak lagi puncul, mati ini. Lah, udulah, kedepok nano, mung keli kelian. Ya wis, yuk, jakso, bukan ni apa mangsan. Dia pancingnya. Dia kui nung pocer. Jadi wis tu kung kosah. Kui nung pocer. Wis cu, mancing. Sek. Rakit kok, rakit. Cu. Ke apa? Paling lutut-lutut. Ayo umbel. Frisik ndi ce laka. Cu, balik baju. Ayo naik merinding. Ate nana pun cule. Wis cu, cu. Balangin lah. Nung ti duwe job pun kaya ki. Mane job ki. Toli sak twil tok kaya ki. Pangane belis dangle. Jaluh kon sing maling ijo nyong. Utum nyong tas mancing kana. Male perwi puncul. Peruncul singen di wong padang lintang kaya ki ya beli stengklek apa sih? Kon pani puing nyong. Sampean percaya ketika kita wake ndak larak lah puas. Lah mukune apa bocah cilik. Iki le busik matane mendelik. Mana balik? Ini peruncul lah kalah kali peruncul. Bocah cilik nih puing wong tuh. Ke siapa dolak-dolak kaya kaya? Apa kue peruncul tuh nama? Kayo ngi peruncul koy. Poting temenan. Weh, wong tuh kecing, ngomong etok kok. Kelik-kelik etok, kene mloyuk koy. Is, kue jagungnya kaya yang tinggal. Cukup yuk, mau pakar nih, boran yuk, cuk. Cuk. Oli iwak goran, oli jagung lumayan dong. Cuk, pakar kopungi. Is cuk. Eh, belanda pun culek. Oi pak, kan pak. Eh, yuk, pak Rani yuk. Ndi kuwe jare kon puncul. Iya Pak, kuwi Pak. Lah kok pocong ngeruk dice. Ngarang. Coba lihat takon lihat pocong lihat. Puncul waktu ke, wong lagi luru pasir kok muni ne puncul. Sembrono. Telu. Asik.
laki-laki pionam.